Ayo, manuto karo aku. Kowe nyedak bakal tak beset kulitku. Ayo to. Kowe manuto karo aku Setyarini. Kowe bakal tak pek bojo. Timbangane aku bakal tok dadekake garwa luwung aku prapteng lampun. Oh. Setyarini. Yayi Setyarini Asuman. Waduh, Kakang Gatamono, kowe ngroyok kelungguhanku patih kena. Ning bojoku mbok rusuhi nganti tekaning pati. Negara iki yen tono bangsat kaya kowe ora bakal tentrem. Ayo Suman, kowe wis mateni bojoku. Kelungguhan patih mbok jaluk. Aku jaluk pangapura Kakang Gatamono. Pangapura piye? Pangapura piye? Kowe ketoke menungsa ning atimu kewan kowe Suman. Mati aku. Ayo. Kampung Kakang Gatamono. Ayo Suman. Penyakit kaya kowe ora patut diuripi saka bumi iki setan. Ayo Mlayu Suman. Tolong